paling kono lho wong sing akeh kuwi ya. Sik to mat. Antek kaya ngono. Kolunyu. Mario to ngetokne ati yo. Sian pitik lah dalamku. Sila. Oh kita. Moten, moten katuk. Mario to. Su Mario to. Su Mario to. Belang aku di anu iki. Elok men iki ditageni. Aduh. Hari cilik kabeh. Ya piro kowe? Wah, pasang kasir kan jalan. Aku metu. Aku metu ya sekolah jam puluhan. Jam 10 ya dulu. Karo mate jetek iki. Loro ya ben di motor. Muan to, Bang. Dus.